الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. فجعلنا mongko ndadekake sapa ingsun Faja'alna mongko ndadekake sapa ingsun ha ing mangkono-mangkono siksa nakalan ingkang dadi pepeling lima marang barang baina yadaiha baina ing dalem antarane yadaiha tangan lorone mengkono-mengkono siksa ngarepe siksa wa malan barang khalfaha kang tetep ing dalem burine mengkono-mengkono siksa wa mau'idatan lan dadi pepeling lil muttaqin tumrap wong kang padha takwa kabeh. Wa idh qala lan nalikane ngendika Musa sapa Nabi Musa li qaumihi marang kaume Nabi Musa, inna wa satamane Gusti Allah iku ya'murus merintah sapa Gusti Allah kamu ing sira kabeh antadbahu ing yen to padha nyembelih sapa sira kabeh baqaratan ing sapi. Qalu mongko padha ngucap sapa kaum Bani Israil atatakhidhu apa to damel panjenengan ing kula huzwan ing geguyonan. Qala ngendika sapa Nabi Musa a'udzu nyuwun pangreksa ingsun billah kelawan Gusti ngarsane Gusti Allah an akuna ing yen to ana sapa ingsun iku minal jahilin klebu golongane wong-wong sing padha bodho-bodho. Qalu da'u mongko padha matur sapa Bani Israil ud'u kula aturi ndonga lana krana kawula rabbaka ing pangeran panjenengan ayu bayilana mongko paring keterangan sapa pangeran panjenengan lana dhateng kawula ma iku apa hiya utawi sapi. Ola ngendika sapa Nabi Musa inna satamene Gusti Allah iku yaqulu iku dawuh sapa Gusti Allah inna hastuhune sapi iku baqaratun ya sapi la faridun kang ora tuwa wala bikr lan ora enom. Awanun tegese sedengan baina dalika ing dalem antarane mengkono tuwa lan enom. Faf'alu mongko padha nindakna sapa sira kabeh maing barang tuk marun kang den perintah sapa sira kabeh. Sira kabeh para umat Bani Israil yekti wis padha weruh sebagian saking golonganmu kang padha melanggar peraturan perkarane dina Setu yaiku ora diparengake golek iwak. Banjur wong-wong mau padha dipasudake padha dadiya kethek sira kabeh kang inelan. Nggih, sasampunipun melanggar perjanjian melanggar aturane nggih, aturan zaman semanten niki peraturane zaman Nabi Musa menika rada berat ya. Dadi wong kok napa ngalami dosa ngoten niku nggih. Dosa niku menapa dosa musyrik ngoten nggih. Sebab napa nyembah pedet ngoten. Menika kudu dipateni ya, hukumane pateni insyaallah. Nggih, carane mateni nggih nika ingkang sampun kita aturaken ayat ingkang sampun nggih menika wong loro nggih adep-adepan nggo pedhang kabeh ngeten nggih. Terus menapa gapruk-gaprukan ngeten sak olehe ngeten. Sak sampunipun menika nggih mangke wekdalipun utawa cuacane niku dipetengake ngeten nggih.
Dadi cuaca dipetengake dadi ora weruh siji lan sijine. Sing penting dipasake gabruk-gabrukan menawa sak karepe arek ngenani apa, ngenani sirah, apa ngenani weteng atau ngenani napa. Sing penting kok tekan mati lah niki. Niki napa eh istilahnya hukumane ngaten niki. Hukumane tiang-tiang ingkang musyrik nggih. Melanggar perjanjian nggih. Musyrik dateng Gusti Allah. Zaman semanten mekaten nggih, zaman Bani Israil. Lajeng sasampunipun menika ya ana sing melanggar meneh. Nek dina Setu aja padha golek iwak. Krana apa? Nggih. Ya menghormati dina Setu. Tapi nek nggon dhewe dina Jumat ngoten nggih. Dina Jumat aja padha golek iwak. Krana apa? Ya krana menghormati dina Jumat. Supaya apa? Supaya nindakake dawuhe Gusti Allah. Dan nindakake dawuhe Gusti Allah. Dawuhe Gusti Allah apa? Ya nek Jumat ya Jumatan. Nggih. Nah menika nek zaman rumiyin ya dina Setu zamane Nabi Musa nggih. Sebab hari besare agama Yahudi menika dina Setu. Nek hari besar Islam menika dina Jumat. Nah, dina Jumat ya ora kena nggih golek iwak. Pas Jumat kok makan jam 11 bali jam 2 jam 3. Lha Jumahan nanti ya menika nggih. Mula Jumahan menika dipun menapa dawuhaken khusus wonten ing surat ingkang khusus surat Jumat menika ingkang supados para kaum muslimin mukminin nggih wong-wong Islam, wong-wong sing padha iman niku kon diparingi wektu supaya ngadhep karo Gusti Allah secara berjamaah komplit. Nah ibaratipun nggih sak desa sak RW nggih sak jamaah sak masjid lan liya-liyane. Lah menika maksudipun apa? Ben bisa padha silaturahim. Men padha cepak anggone paseduluran. Intinipun menika. Nah, mbok menawa ana bab-bab sing perlu dirembuk, enggal-enggal dirembuk. Nek ana grengseng-grengseng supaya padha ndang-ndang rampung. Lah maksudipun kados mekaten menika. Nggih. Menika satu nggih. Jumatan ya Jumatan. Menika nggih hukumipun apa fardu kifayah wonten ingkang ngendikaken fardu kifayah, fardu ain ya, fardu ain. Jelas menawi menapa Jumatan menika hukumipun fardu ain. Fardu dipun wajibaken tumrapipun tiang-tiang mukmin kakung. Lanang kudu Jumatan wajib. Nggih, kejaba nek gerah ora iso tindak lah niku nggih ora apa-apa nggih. Iku mawon karepe nek ana sing dorong, ana sing napa ngeterake lan sak piturute ana sing gendong niku ya diwajibake kena kewajiban kudu tekan ana ing masjid. Lah niki nggih masjide dhewe aja masjide mulya ibaratnya ngaten iki. Nah menika mila lajeng Jumatan menika wajib kanggone wong sak desa kono. Nah ibaratipun mekaten. Lah kaya mengkon mau didadekake ibarat tumrape wong-wong kala iku lan wong-wong sak mburine lan uga dadi pitutur tumrape wong-wong kang padha takwa marang Gusti Allah. Nggih. Nah niki nggih. Mau hukumane langsung ngoten nggih jaman menapa Nabi Musa ngoten. Niki dadi nek wong kok napa golek iwak dina Setu kok ora gelem nindakake salat berjamaah ngoten nggih. Ah menika langsung wong-wong mau ngerti-ngerti bali-bali metu rambute kabeh. Dadi kethek sing ino. Nah niki nggih. Lah niki sampun kejadian zamanipun Nabi Musa alaihi salam. Mbok menawa kethek-kethek saiki wong-wong sing penjelmaan ngoten nggih. Penjelmaan wong-wong sing biyen ora tau gelem
napa ngibadah karo Gusti Allah lah niku. Nek jaman sakmenika nggih dina Jumat ya padha nggih. Ning ora langsung di Sabtu dadi kethek, dadi apa, dadi monyet lah sampe mboten nggih. Lah niki nek jamanipun Nabi Muhammad sampe benten malih ya. Lah niki dadi wong sing nindakake salat ngene utawa ora ya kaya nang donya niki padha mawon ngeten nggih, padha mawon. Nggih, malah kadang-kadang wong sing napa wah diparingi rezeki akeh kadang-kadang nggih ngoten niku. Ana sing wah nek napa goleki wah dina Jumat wah oleh akeh iwake gek do nglumpuk, iwake gek do Jumatan sekarek teko napa nyirok mawon umpamane, teko jaring mawon niku. Nah, ini kadang-kadang nggih mungkin nggih wonten ngeten nggih jaman sakmenika jaman Kanjeng Nabi Muhammad nggih. Nah, menika ning mangke hukumanipun ngeten nek wong-wong sing padha bandel niku wonten ing alam barzah. Nah, ancamane teng alam barzah niku mulai teng alam kubur nggih, gelo banget. Teng akhirat luwih gelo kan. Sebab napa? Mangke bakal disiksa sak lawase nek ora do iman ya. Nek isih iman, isih Islam, isih syahadatain ya, isih duwe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya fa insyaallah monggo bakal tingapura teng akhirat menjan. Nah menika. Nah, kados makaten menika minangka dadi pitutur tumrap wong-wong sing padha iman, padha takwa marang Gusti Allah. Ki napa wong sing takwa? Sebab wong sing takwa menika wong sing luhur derajate ngoten. Ana ing ngersane Gusti Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing mulya derajate ana ing ngersane Gusti Allah yaiku wong-wong sing padha takwa. Lah niki wong sing takwa sok niku ora sing nang donya dikai pangkat, ora sing nang donya dikai bondo sing akeh lan sak piturutipun boten nggih. Nggih wong sing takwa di antara kita semua. Lajeng wonten ing ayat qalu du'u matur sapa Bani Israil ud'u kula aturin donga panjenengan niki. Lana dateng kawula robbaka dateng pangeran panjenengan yubayilana mongko paring keterangan pangeran panjenengan dateng kawula ma iku apa hiya utawi sapi niki. Jadi menapa sampun menika lajeng tiang Bani Israil ingkang mateni sedulure dhewe nuri wong kang mateni mau enggal lapor marang Nabi Musa supaya perkara pembunuhan mau diurus. Sakala Nabi Musa banjur ngurus sapa sejatine kang mateni. Nanging ora bisa ketemu nuli Gusti Allah paring wahyu kang surasane Bani Israil supaya nyembelih sapi ngeten. Nuli sampile mau disabetake marang mayite. Niki wonten kejadian pembunuhan gitu. Nah menika lajeng kon nyembelih sampine menapa engko sampile utawa buntute niku digawe nyabet mayite mau supaya mengko bisa urip meneh kan ngoten nggih. Lah mengkono kanthi kersane lan kuasane pangeran mayit mau bakal bisa urip meneh banjur bisa kandha sapa sejatine kang mateni dheweke. Nuli Nabi Musa banjur dawuh kang surasane supaya Bani Israil padha nyembelih sapi. Sakala Bani Israil banjur padha matur kang surasane, menapa panjenengan menika badhe dalem gegujengan tiyang kula menika badhe nyumerepi sinten ingkang mejahi kok lajeng panjenengan
ndawi supados kita kawula sedaya menika nyembelih sapi. Lajeng Nabi Musa dawuh, nyuwun pangreksa ingsun, nyuwun pangreksa marang pangeran. Aja nganti geguyonan hukum kaya wong kang padha bodho-bodho. Bani Israil padha matur marang Nabi Musa, menawi mekaten kula nyuwun keterangan kados pundi sapi ingkang dipun kersakaken menika. Sapi ingkang kados pundi werninipun menapa, umuripun sepinten, kagem ingkang dipun kersakaken. Nabi Musa dawuh, sapi kang dikersakake iku sapi kang ora tuwa banget, kang ora enom banget. Dadi sapi kang sedengan umur-umurane. Qalu du'u lana. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wa la bikr. Ya iku sapi sing ora enom, ora sing ora tuwa banget, sing ora enom banget. Awanum baina awanun tegese sedengan baina dalik ing dalem antarane mangkono-mangkono tuwa lan enom. Faf'alu mongko padha nindakno sapa sira kabeh ma ing barang tuk marung kang wis diperintahake, kang wis diperintahake ing sira kabeh. Qalu du'u matur Bani Israil, ud'u kula aturin donga panjenengan lana dateng kawula krana kangge kawula, ndongake kawula sedipun ngaten robaka ing pangeran panjenengan. Yubayyin lana mongko paring keterangan sapa pangeran panjenengan lana dateng kawula ma iku apa launuha utawi werninipun. Isih takon meneh wernane kaya ngopo. Qala innahu ngendika sapa Nabi Musa innahu sak temene Gusti Allah iku yaqulu dawuh sapa Gusti Allah innaha sak temene sapi baqaratun sapi wedok ngene. Safra'u kang kuning faqi'un kang kilap-kilap. Launuha apane warnane sapi. Tasurrun nadirin kang nyenengake apa sapi anadirin ing wong-wong kang padha ningali. Kon golek sapine sing kilap, sing kuning, sing apik, sing mulus nggih menika. Qalu du'u lana padha matur Bani Israil ud'u ma'a kula aturi ndonga panjenengan lana krana kawula robaka dateng pangeran panjenengan yubayyin lana mongko paring keterangan dateng kawula ma iku apa ya utahe sapi innal baqara sak temene sapi tasyabaha iku jumbuh apa sapi alaina ing atase kula wa innalan satuhune kawula insya Allah mengersake Allah sapa Gusti Allah lamun tadun iku yakti oleh pituduh kabeh lamenika nggih. Dadi lajeng menapa wong Bani Israil kon isih matur mawon nggih. Tasih matur mawon dhateng Nabi Musa. Nah niki mila kagem hukum nggih tumrap kula panjenengan sedaya nek didhawuhi ora usah kok njur takon sing werna-werna nggih. Ibarate kok nyembelih sapi ya kok nyembelih sapi, sing penting sapi kan ngoten mawon nggih. Ora usah dadak warnane kok ngopo, lanang apa wedok, tuwa apa enom. Terus anune pira priye, iki mboten usah. Soale napa? Mangke nek kakean pertanyaan ngoten mandar ngangel-ngangelake awake dhewe ngoten nggih. Dadi ngangel-ngangelke niku Bani Israil tukang ngaten menika nggih. Mila wong sing napa jaman semanten padha ngeyel-ngeyel ngoten nggih. Lah niki lajeng ibaratipun Bani Israil menika disanepake Bani Israil niku tukang ngeyel-ngeyel ya. Pakon sing werna-werna dlemit. Nah niku ndadekake susah ngoten nggih. Ndadekake susah kangelan anggone padha golek sapi mau. Wallahu alam
wonten manfaatipun kirang langkung pangapunten akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahimi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.